Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutrisno ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh pangerten ajaran luhur, ingkang tansah berbagi kaweruh pangerten saha pengalaman laku ilmu hak serta tansah berbagi kaweruh pangerten saha pengalaman laku ilmu hikmah. Mugia pepanggihan kita ing siang menika tasih kanugrahan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga pepanggihan kita tetap saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga, inggih ugi saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng sinten kemawon ingkang mirengaken siaran menika. Para sutrisno ingkang minulya, ing edisi sakmenika sampun mancik edisi 096, inggih menika edisi ingkang badhe bahas tema ngenali hakikatipun Gusti ingkang Maha Esa, inggih menika ketauhidan bahasan ingkang angka 0 Mila kados biasanipun kita badhe miwiti bahasan tansah eling enget dumateng kuncinipun gesang kita, inggih menika Fadilatul Umul Kitab, inggih menika Fadilatul Umul Quran, inggih menika Fadilatul Suratul Fatihah, kelawan ngresapaken secara sesarengan sehingga mangke bahasan kita mulai awal hingga akhir tansah pinaringan jinangkungan hidayatullah, inggih menika hidayatul saking Allah, petunjuk daya kekuatan kaweruhan pangertehan saking Allah Subhanahu wa taala langsung. Pramila monggo kita sesarengan ngresepaken Fadilatul Fatihah kelawan nata manah kita, nata niat kita, jembaraken penggalih kita, saha ngalusaken rasa jati kita lawan estu-estuning estu. Sumangga kita wiwiti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Matur nuwun sang para sutrisno ingkang minulya kangge ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau. Mugia kita miwiti awal hingga akhir pembahasan edisi 096 menika tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga ingkang kita bahas menika saged pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga hasilipun saged netesaken manfaat migunani dumateng gesang kita sakeluarga. Pramila sumangga kita miwiti kelawan njejegaken niat, nata niat kita inggih menika beningaken penggalih lan beningaken rasa jati kita. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi, a'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri azamatih datika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutrisno ingkang minulya, wonten bahasan ingkang sampun kepengker, inggih menika bahasan edisi 0 sekawandasa gangsal. Underline-ipun utawi garis bawahipun intinipun inggih menika ing salebete rukun Islam menika kedah dipun lambari kelawan rukun iman, inggih menika ingkang cacahipun wonten 6. Inggih menika ingkang pertama amantu billahi, kita iman dumateng Gusti Allah,
wal malaikati, kita iman kepada malaikatipun, wa kutubihi, lan iman kepada kitab-kitabipun ingkang sampun nate dimandhapaken ditumurunaken, wa rusulihi, lan kita kedah ngimani sedaya nabi utusan rasulipun ingkang nate dipun turunaken wonten ing alam donya, mulai Nabiullah Adam ngantos Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng iman ingkang berikutipun nggih al yaumil akhiri, lan ingkang angka 6 bil qadri khairihi, supados saged napa wasarihi minallahi ta'ala, supados kita saged selaras-selaras dados hamba ingkang takwa utawa patuh dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ing saklebeting rupung Islam ingkang cacahé wonten gangsal, inggih menika syahadat menempati posisi ingkang paling nginggil utawi paling utama. Pramila syahadat menika artosipun membuat persaksian bahwa tidak ada Tuhan itu kecuali hanya Allah yang patut disembah. Jadi yang direpresentasi Tuhan-Tuhan di luar pemahaman keiman Islam kita tidak boleh meyakini. Kita hanya diwajibkan untuk asyhadu alla ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan Nabiullah Muhammad adalah utusan Allah. Dados kita menika gesang manemban titahipun ajaran Islam versinipun Nabiullah penutup atau Nabiullah akhir, Nabiullah penyempurna, pembawa ajaran penyempurna, inggih menika dinul Islam versinipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inggih menika Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelanten syahadat menika merupakan pasaksian atau persaksian pramila kedah saged para umatipun Muhammad saged mbuktekaken bilih bener-bener Allah menika adalah setuhune estunipun Tuhan, tidak ada yang lain, lan Muhammad itu benar-benar utusan Allah, tidak ada yang lain setelah Muhammad. Lah ungel-ungel syahadat kala wau inggih menika estune sinaripun ketauhidanipun para umat muslim ing alam donya. Pegangan utamanipun tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah, menika pegangan utamanipun. Mila penting sangat kedah saged dikupas awal pengertian Tuhan inggih menika sesuatu ingkang kagungan kuwasa lan wenang kelawan hambane ugi kelawan sedaya ciptaanipun. Lajeng ing wonten syariat kala wau syariat Islam kang sinebut Tuhan kuwi inggih menika Allah yang dilafalkan dalam huruf alif lam lam ha. Nah, untuk mengkaji ketauhidan hakikatipun kemaha esaan Allah menika inggih menika tugas kita untuk membuktikan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Keranten napa? Sesebutan kita itu spesifik dan pemahaman kita terhadap Tuhan itu juga spesifik, dan itu sangat-sangat bisa untuk diperdebatkan untuk mengupas hakikatnya. Keranten menapa ajaran di dunia ini banyak, ajaran luhur, ajaran agama juga banyak, baik agama yang samawi maupun agama yang ardi, agama dari langit maupun agama dari bumi. Sehingga di antara sesebutan Allah menika di masyarakat masih ada sesebutan realitas menurut versi mereka. Contohipun sesebutan pangeran utawa Tuhanipun tiang cinten inggih menika Tian. Lajeng sesebutane Tuhan kagem kaum Suryani inggih menika Theos. Lajeng sesebutane Tuhan utawi pangeran kagem kaum Yunani disebut Deus. Lajeng sesebutan Tuhan utawi pangeran kagem tiang Eropa disebut God. Sehingga sesebutan kala wau termasuk sesebutan tiang Hindu inggih menika Widi, Sang Hyang Widi. Mila sedaya kala wau sesebutan harus ditauhidkan atau dispesifikkan kalau menurut keyakinan Islam. Tidak boleh kita menggunakan sesebutan lain, karena apa? Kita belum memahami dumunung ketauhidannya.
Karanten menapa kita kedah memahami secara khusus ranten sesebutan Tuhan untuk menyebut sesembahan ingkang sejati menika merupakan sandi pokok ajaranipun agama. Kalau sandinya kita tidak paham, menyebut saja tanpa memahami makna dan artinya serta hakikat, kita juga akan tidak bisa membuka tabir kehidupan yang lebih hakiki. Pramila khusus umat Islam sesebutan Allah kagem nyebut sesembahan ingkang sejati menika boten saged diganggu gugat atau dipersonifikasikan yang lain. Krana Tuhan utawi Allah menika sejatinipun memiliki kedunungan segala moho yang banyak macamnya. Nah, itulah samudranya keilmuan tauhid Islam yang akan kita kupas kesejatiannya Tuhan menika kedah bisa dikupas kemohoane kesedaya sifat moho baik af'al maupun asmaipun kedah kita pahami. Karena sesungguhnya hakikat sesebutan hakikat Tuhan menika saged dimaknawi secara asma atau maknawiyah, atau kita mengupasnya secara sifat atau salbiyah, atau juga kita mengupasnya dalam makna af'al atau ma'aniyahnya. Dan yang juga tidak kalah pentingnya kita juga mengupas secara zat atau nafsiyahnya. Lajeng napa kemawon bahan-bahan kagem menupas kala wau. Lah bahan-bahan yang untuk kita bisa mengupas hakikat Tuhan adalah Asmaul Husna ingkang cacahipun 99. Lajeng kedua menika 20 sifat wajib bagi Allah. Lajeng bahan yang ketiga inggih 20 sifat mustahil bagi Allah, dan yang keempat adalah 20 sifat antara sifat wajib dan sifat mustahil atau sifat jaiznya Allah. Nah, sedawa kalau wau harus kita bisa kupas baik secara asma, af'al, sifat maupun zat. Dan ini adalah keluhuran samudranipun ilmu ketauhidan. Pramila ing edisi 0.6 menika kita bagi bahas khusus masalah hakikat Tuhan yang Maha Esa kalau wau secara ketauhidan Islam yang dibawa dalam konteks Islam yang sampurna inggih menika Islam ingkang dipun dibawa oleh Kanjeng Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pramila para sedherek ingkang minulya, babagan ketauhidan menika kedah kita saged ngupas dalam semua aspek kala wau. Monggo kita tetakaken sesambungan edisi 0.12 gangsal kala kepengker, kita memasuki edisi 0.16 bahasan ngenali hakikatipun Tuhan yang Maha Esa, Gusti ingkang Maha Esa, kelawan sipate asmanipun Allah inggih menika sifat dalam sebutan Allah alif lam lam ha kala wau. Lajeng dunungipun asmaipun Allah ing salebete lafat alif lam lam ha kala wau dunungipun ing lafat haipun. Inggih menika lafat yang harus nanti secara zikrullah kita harus bisa mengisikan di dalam latifatul qalbu. Latifatul qalbu menika ingkang wonten pundi? Dunungipun wonten dada sebelah kiri ngandhapipun susulet lon nyari, radi nengarong nyari. Lah menika dunungipun latifatul qalbu atau titik ghaib, tempat bersemayamnya rasa ing rasa, atau disebut qalbun basira, mata sebuah hati, atau rasa jati. Lah kalau kita menzikirkan Allah, asma Allah, kedah waktu haipun nutup haipun kedah saged dilebetaken dhateng qalbun basira kala wau inggih menika latifatul qalbu kala wau. Nah, sakmenika monggo kita kupas dunungipun lafat ha ing salebete lafat alif lam lam ha di lafat Allah. Karena apa? Kita mengupas dari sisi asmanya atau dari sisi nafsiyahnya. Dan Allah ini, lafat Allah, jadi
Karena Tuhan itu terdiri dari berbagai sifat-sifat wajib, nanging yang kita kedah mangertosi ngaweruhi menika namung kalih dasa sifat wajib, kalih dasa sifat mustahil, lan kalih dasa sifat jaiz. Nanging salebete sifat-sifat kalih dasa kala wau kita kedah memahami ngaweruhi mengenal lan hakikatipun asmanipun Allah yang dununge ing lafat Allah. Inggih menika arupi 99 Asmaul Husna. Apa itu Asmaul Husna? Asmaul Husna menika asma yang maha baik, maha elok, maha endah, maha agung ing salebete asma Allah yang disimbolkan dalam lafat hak di lafat Allah. Jadi Asmaul Husna ini adalah merepresentasikan sifat-sifat Allah ing dalam asmahipun. Jadi di dalam asma Allah kalau wau ing salebete huruf hak menika dumunung 99 sifat atau Asmaul Husnanya Allah. Menapa menika? Monggo kita kupas setunggal demi setunggal. Ingkang nomor pertama, angka pertama inggih menika Asmaul Husna yang ngisah anyipati Ar-Rahman. Menapa menika Ar-Rahman? Inggih menika Allah menika estu Maha Pengasih. Maha Pengasih menika mangke wonten bedane ing salebete sifat asma ingkang angka kalih inggih menika Ar-Rahim. Sifat dalam asmanipun Allah ingkang angka kalih inggih menika Ar-Rahim yang artosipun yang Maha Penyayang. Kalau wau Maha Pengasih, ingkang kedua Maha Penyayang. Bedanipun Maha Pengasih kalian penyayang menapa? Kalau Maha Pengasih akan diberikan kepada semua umat tanpa kecuali dia iman atau tidak iman, dia Islam atau tidak Islam, pasti diberikan oleh Allah kedunungan sifat ing salebetipun asma Ar-Rahman kala wau. Ananging menawi Ar-Rahim penyayang menika tidak diberikan kepada semua umat. Artosipun menapa? Bagi orang yang beriman, bagi orang yang bertakwa saja akan diberikan sifat ing salebete Asmaul Husna angka kalih inggih menika Ar-Rahim kala wau. Tidak semua orang yang tidak beriman, yang bukan Islam, tidak akan diberikan Ar-Rahim berupa hidayatul hidayah. Pokoke petunjuk menika naminipun hidayatul hidayah. Tidak semua orang bisa kanugrahan hidayah Islam. Tidak semua orang akan kanugrahan hidayah selamat jati. Inggih menika arupi Islam. Pramila Ar-Rahim menika hanya diberikan kepada khusus umat Islam dan tidak diberikan kepada orang yang tidak beragama Islam. Pramila menika kita syukuri kelawan sedaya tingkah pola kita mendekatkan diri secara takwa. Inggih menika taat ajre dumateng Allah. Lajeng Asmaul Husna asma ingkang angka 3 inggih menika Al-Malik. Al-Malik menika artosipun ingkang maha ngerajai, ngratoni. Dados dalam segala hakikat eksistensi keberadaan sesuatu itu ada istilah Malik utawa Raja. Dan Raja itu pasti ada yang maha raja atau yang maha mengratoni. Inggih menika Allah kala wau yang kedunungan asma yang ngasifat Al-Malik utawi maha merajai. Lajeng ingkang nomor sekawan inggih menika Al-Qudus ingkang maha suci. Pamila Allah menika inggih kedunungan asma yang bersifat maha suci. Ing salebete asma Allah di lafadz haknya itu kedunungan sifat maha suci. Ingkang angka gangsal As-Salam inggih menika ingkang maha memberi keselamatan kesejahteraan. Inggih menika As-Salam. Lajeng ingkang angka 6 Al-Mu'min inggih menika ateges yang maha memberi keamanan. Dados ingkang mengku keamanan menika dunung ing asma yang ngasifat Al-Mu'min. Lajeng ingkang angka 7 inggih menika Al-Muhaimin yang maha mengatur. Ingkang 8 Al-Aziz
ingkang maha perkasa. Al-Jabbar ingkang memiliki asma yang ngasifat mutlak gagah perkasa inggih menika Jabar. Al-Aziz kalawa perkasa kemawon Al-Jabbar gagah dan perkasa. Lajeng ingkang angka 11 Al-Mutakabbir. Al-Mutakabbir menika ingkang maha megah. Megah menika inggih agung, elok, gagah, besar, dan sifat-sifat kebesaran itu namanya mutakabir. Lajeng angka 11 asma Allah menika memiliki sifat al-khaliq, artinipun ingkang maha pencipta. Ingkang angka 12 inggih menika al-bari, inggih menika ateges Allah menika maha melepaskan dari semua himpitan, kesulitan atau semua yang berkaitan dengan dilema menika akan diwengku oleh sifat dalam asma al-bari ya menika maha melepaskan. Ingkang angka 13 al-musawwir. Al-musawwir menika ingkang maha membentuk rupa. Lajeng angka 19 al-ghaffar inggih menika maha pengampun, maha pangapura. Lajeng angka 19 al-qahhar. Nah, al-qahhar menika inggih menika ingkang maha memaksa. Lajeng ingkang angka 16 al-wahhab. Al-wahhab menika artosipun ateges memberi karunia, kanugrahan. Ingkang angka 17 ar-razzaq inggih menika Allah menika kang maha memberi rezeki. Ingkang angka 18 al-fattah. Al-Fatah menika membuka rahmat, membuka sedaya rahmat. Al-Alim ingkang angka 19 inggih menika ingkang maha pirsa, ingkang maha mengetahui. Ingkang kalih dasa al-Kabid. Al-Kabid menika artosipun ingkang maha menyempitkan. Kalau kita dalam suasana yang terlalu lapang atau kebablasan, nah kita menzikirkan al-kabid menika saged apa? Kita bisa lebih fokus terhadap sesuatu. Atau kita kalau lupa kebablasan, ada orang yang lupa kebablasan ini, maka sifat di asma al-kabid menika ingkang saged nyempitaken. Lajeng ingkang selikur al-basit. Al-basit menika maha melapangaken kebalikanipun al-qabid kala wau. Ingkang angka 22 al-hafid. Al-hafid menika maha merendahaken. Lah para pejabat ingkang zalim, ingkang adigang mangke kalau ditimpahkan sifat dalam asma al-hafidnya Allah menika, maka dia akan direndahkan, dihinakan dengan sebuah persoalan, dia sudah jadi orang hina. Pramila kita kedah memahami asmaul husna ing salebete sifat asmaipun Allah. Ingkang angka 23 inggih menika ar-rafi. Ar-rafi menika maha meninggiaken, maha nginggilaken. Ing 24 al-mu'is. Al-mu'is menika maha memuliaaken, maha menganugrahi menika al-mu'is memuliakan. Lajeng ingkang selangkung al-mudzil. Al-mudzil menika maha menghinakan. Ingkang 26 as-samil. As-samil menika maha mendengar. As-sami menika maha mendengar. 27 al-basir maha melihat. 28 al-hakam. Al-hakam menika maha menetapkan. Jadi kalau kita ragu terhadap sesuatu persoalan dan kita menemui banyak dilema, banyak persaingan, banyak yang kita ragukan, maka ungalkan asma al-hakam kala wau secara zikir wajib kita, zikir rutin kita, sehingga kita bisa diberikan ketetapan yang bijak oleh Kemaha Rahman Rahimnya Allah terhadap kita. Ingkang 29 al-azil utawi maha adil wicaksana.
Ingkang tigang dasa Al-Latif Maha lembut. Tigang dasa setunggal Al-Khabir Maha mengenal. Al-Halim Maha penyantun. Tigang dasa tiga Al-Azim Maha agung. Tigang dasa sekawan Al-Ghafur Maha pemberi pengampunan. Tigang dasa gasal Asyakur Maha membalas budi. Tigang dasa enam Al-Ali menika Maha tinggi, Maha nginggil. Al-Kabir Maha besar. Al-Hafiz Maha memelihara. Al-Muqit menika Maha memberi kecukupan. Al-Hasib sekawan dasa yang maha membuat perhitungan. Sekawan dasa setunggal Al-Jalil Maha luhur. Sekawan dasa kali Al-Karim Maha pemurah. Ar-Raqib Maha mengawasi. Al-Mujib sekawan dasa sekawan Maha ngabulaken. Sekawan dasa gangsal Al-Wasi Maha luas. Sekawan dasa enam Al-Hakim Maha wicaksana. Al-Wadud Maha mengasihi. Al-Majid Maha mulia. Sekawan dasa sanga Al-Ba'id Maha mbangkitaken. Al-Syahid Maha menyaksikan. Seket setunggal Al-Haq Maha benar. Seket kali Al-Wakil Maha memelihara. Seket tiga Al-Qawiyyu Maha kuat. Al-Matin seket sekawan Maha kokoh, Maha kokoh. Al-Wali seket gangsal Maha melindungi. Seket enam Al-Hamid Maha terpuji. Seket pitu Al-Muhsi Maha menghitung. Seket walu Al-Mubdi Maha memulai. Seket sanga Al-Mu'id Maha mengembalikan kehidupan. Swidak Al-Muhyi inggih menika Maha menghidupaken. Swidak setunggal Al-Mumitu inggih menika ingkang Maha mematikan. Swidak kali Al-Hayyu ingkang Maha gesang. Al-Qayyum menika Maha mandiri. Al-Wajid menika ingkang Maha penentu. Swidak gangsal Al-Majid kalau Al-Wajid Maha penentu, penemu. Lajeng ingkang swidak gangsal Al-Majid ingkang Maha mulia. Swidak enam Al-Wahid ingkang Maha tunggal. Al-Ahad ingkang Maha esa. Swidak enam Al-Wahid menika Maha tunggal. Ingkang swidak pitu Al-Ahad ingkang Maha esa. Bedanipun tunggal kalian esa, menawi tunggal itu terkumpulnya dari beberapa bagian, menawi Al-Ahad hanya satu-satunya, tidak terbandingkan. Swidak walu As-Somad menika kang Maha dibutuhaken. Swidak sanga Al-Qadir ingkang Maha menentukan. Al-Muqtadir menika ingkang Maha kuwasa, Maha berkuasa. Al-Muqaddim menika kang Maha mendahulukan. Lajeng 70 kali Al-Muakhir menika ingkang Maha mengakhirkan. Lajeng 73 Al-Awwal ingkang Maha awal. 70 sekawan Al-Akhir ingkang Maha akhir. 70 gangsal Al-Zahir ingkang Maha nyata. 76 Al-Batin ingkang Maha ghaib. 77 Al-Wali ingkang Maha memerintah. 78 Al-Muta'ali ingkang Maha tinggi. 79 Al-Barru ingkang Maha menderma. 80 At-Tawwab ingkang Maha penerima tobat. 80 setunggal
al-muttaqin ingkang maha pemberi balasan. 18 kali al-afu ingkang maha pemaaf. 18 al-rauf ingkang maha pengasuh. 18 sekawan al-malikul mulk ingkang maha menguasai kerajaan, ingkang maha menguasai sedaya kerajaan. 18 gangsal dzul jalali wal ikram inggih menika ingkang maha pemilik kebesaran dan kemuliaan. Sedaya kebesaran dan kemuliaan menika dunungipun ing Asmaul Husna angka 18 gangsal dzul jalali wal ikram. 18 6 al-muqsit inggih menika ingkang maha pemberi keadilan. Al-jami ingkang maha mengumpulkan, ngempalaken. Al-ghani inggih menika ingkang maha kaya. 18 al-mughni ingkang maha memberi kekayaan. 19 al-mani ingkang maha mencegah. 19 setunggal ad-dar ingkang maha menimpakan kemudaratan. An-nafi menika ingkang maha pemberi manfaat. 19 kali kala wau. 19 an-nur ingkang maha bercahaya. 19 sekawan al-hadi ingkang maha pemberi petunjuk. Lajeng 19 gangsal al-badi ingkang maha pencipta. 19 6 al-baqi ingkang maha kekal. 19 al-warid ingkang maha pewaris. 19 ar-rasyid ingkang maha pandai. Ingkang 19 as-sabur ingkang maha sabar. Nah, para tresno kala wau 99 Asmaul Husna 99 Asmaul Husna yang dunung ing saklebete lafat Allah, khususipun huruf H ing lafat Allah. Dados dunung asma kala wau kedunungan 90 sifat al-husna kala wau. Lenggah sifat-sifat wajib Allah ingkang berfungsi maknawiyah ing lafat H saklebete lafat Allah, asma Allah kala wau menawi kita dzikiraken kelawan asmanipun Allah ingkang kita lebetaken ing hati sanubari, mila kala wau akan ndadosaken zikrul syirri, zikir yang memiliki kerahasiaan yang agung. Dados 99 Asmaul Husna kala wau angliputi sedaya sifat maknawiyah ing saklebetipun asma Allah, khususipun lafat hak saklebete lafat Allah kala wau. Pramila menawi kita caranipun dzikiraken menggunakan 99 Asmaul Husna, menawi saged kita sedhet rumiyin hu saking udel kita angkat mendhuwur saking bunbunan kita pegang sawetawis, lajeng kita hembusaken ngangge mulut dengan ngungelaken Allah. Kita tumujuaken ing hati sanubari yang posisinya dununge ing ngandhapipun susu kiri, let long nyari, tadi nengah long nyari. Lah menika dunungipun hati sanubari latifatul qalbu inggih menika qalbun basira, letaknya hati sanubari inggih menika letakipun rasa jatine manungsa. Rasa jati hati sanubari itu tidak akan bisa berbohong, dialah sumber kebenaran getaranipun, dan dia akan bisa berbunyi bergetar hanya karena kehendaknya Allah, bukan dengan bisa kehendaknya manusia. Pramila untuk membiasakan ketajamanipun dengan menggunakan Asmaul Husna menika nggih saged. Pramila para sutresna, dados untuk mengenal hakikatipun Gusti Allah Tuhan yang Maha Esa menggunakan pendekatan asmaipun, kita kedah memahami 99 Asmaul Husna kala wau. Itulah jati diri dununge asmaipun Allah Tuhan yang Maha Esa itu apa saja sirinya, yaitu 99 kala wau. Manggone ing saklebetin qalbun basira inggih menika hati sanubari, yaitu di mana di susu sebelah kiri,
letong nyari, tadi dengarong nyari. Dari situlah latifatul atau titik gaib atau titik halus letaknya hati sanubari. Latifatul kolbi, kolbun basiro. Lajeng 7 sifat wajib yang dunung ing asmonipun Allah, khususipun ing salebete lafat hak ing lafat Allah inggih menika yang ada di 20 sifat wajib bagi Allah, nanging hanya 7 yang dunung di asmonipun Allah. Inggih menika qadirun. Qadiron menika ingkang maha berkehendak, muridan ingkang maha berkuasa, aliman ingkang maha mengetahui, hayyan ingkang maha menghidupi, samian ingkang maha mendengar, lajeng ingkang nomor 6 basiron ingkang maha melihat, dan terakhir 7 mutakaliman. Mutakaliman menika ingkang maha berkata-kata. Kalau kita menzikirkan lafaz Allah dan lafaz huruf H pun dilebat, waktu tiba di huruf H kita masukkan dalam hati sanubari, maka kita sama seperti mengunggulkan 99 asmaul husna lan sifat wajib Allah yang 7 tadi, mulai qadiron ngantos mutakaliman. Jadi disitulah rahasia ketauhidan, mengenal ketauhidan Tuhan menggunakan pendekatan asmonya Allah salebetipun huruf H, yaitu yang dunung 99 asmaul husna dan 7 dari bagian 20 sifat wajibipun Allah. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo ing edisi 046 menika panjenengan pahami, panjenengan mangerteni maknanipun semua dari Asmaul Husna yang 99 kalau sudah kita paham bisa di luar kepala sebutanipun kalian maknaipun, insya Allah kalau kita amalkan berupa zikir, dari zikir asma yaitu tadi Allah kita masukkan ke hati sanubari, maka semua sifat yang dunung di Asmaul Husna maupun 7 sifat dari bagian 20 sifat wajib bagi Allah akan menjadi sirri yang akan kita dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Pramila para sutresna, monggo kita pahami estu ketauhidan babakan edisi 096 menika panjenengan estu wigatosi kelawan hafal di luar kepala dan dipahami maknanya di luar kepala. Kirang langkungi nyuwun gunung pangapunten, monggo mangke kita lajengaken sekedhik demi sekedhik ing edisi 097 mangke kita tetakaken kelanjutanipun. Kirang langkung nyuwun gunung pangapunten, matur nuwun wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggen malih ing edisi 097 inggih menika babagan ketauhidan bahasan kosong gangsal saklajengipun. Matur nuwun.